Jakarta. Mimi Haji Kuslina, Mama Emeka,
Bunda Nesatria Novia Amora Yaya Meli. Waroso wis pengen amane tuti sedulur dhewek sunora bakal bose kono amane tuti ibarat kembang cupule ning watu kang wawan mimine dimar amane dimar Mama Haji Surnata wis hampir frustas. Kang Mantri Tikno bekas tuan rumah. Suwun. Salat Kang Wawan. Salat Kang Wawan.